wonten dawuh Raden. Pripun entuk damel napa mboten anggenipun boyong Prabu Pandhu Dewayana. Wah, ladal. Kok upama aku ra mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten? Merga nalika semono Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negaring Pringgondani jumbo kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembaka. Ewadene nalika aku didangu wigatine apa? Aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ning negaring Pringgondani. Wekasan dadi dukane Sang Adipati Dastarata. Nganti dadi padudon kelawan aku ana ing jroning negara Ngastina kok. Wola terus bareng ngono aku disumbari yen to ora lunga saka daton negara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketi. Domole aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing atase didhawuhi kaliyan Kanjeng Rama ora nyuwun priksa kersane napa Sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negaring Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok ratu, undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa, napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teka ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teka. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong Sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Lah Sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Dastarata ya tega. Lah iya. Benjang malih niku nek diutus Kang Rama, arimba kowe mangkata Sinuwun Prabu Pandhu boyongen rawuh ning Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun priksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejakong karo Sinuwun Prabu Pandhu mergo aku ku minangka murite. Aku arep taren upama liyane mbok perlu napa? Niku dadine gamblang ora kok. Senengane grusah-grusuh. Terus ngetokke le jiwa muda, men ketok le semaguh ditimbali wong tua, didhawuhi wong tua terus klepat tanpa nyuwun priksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem. Ya ke? Ha iya. Apa-apa ki mung gumantung jawab kok. Jawabe ngono lho. Lah iya. Nek ora ana jawabe? Ha iya. Ya ora ana ya. Ngapa? Lah mbuh, mesti mah. Heeh. Ya ora ana ya ngapa jajan. Nah, mesti semrintil. Heeh. Nah, bagi mung gumantung karo jawabe kok. Lah iya aku ya ngerti. Nanging malah iki dadi pancatan nggonku njajal karo wong Ngastina. Nun sewu, sampeyan ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ngati-ati piye? Sampeyan prisa mboten selagine Kang Rama Prabu Trembaka niku mawon meguru kalian Prabu Pandhu. Kok sampeyan putrane Prabu Trembaka kok ajeng njajal karo wong Ngastina? Nun sewu lho, niku pengendika sampeyan pun penggalin apa dereng? Pun mangpikir napa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampeyan apa kok arep njajal karo wong Ngastina? Merga wong tuaku meguru karo Ratu Ngastina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin, gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu? Mula iki dadi pancatan nggonku nyoba marang wong Ngastina. Yen pancen wong Ngastina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang, pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu. Piye Lung? Dikandhani kok. Buta nom-noman ki rung pengalaman kandhanana. Lah iya, nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalendra. Lho. Kula matur singa singaning Nalendra. Singa singaning Nalendra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Nggih ta? Singa singaning Nalendra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Dewayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka angger-anggering kautaman.
Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan niku bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Tremboko arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip mesti modar. Aku Arnodi kaprawiraning wong Ngastina, mboten sak ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina, sadurunge mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga Patihe Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho, mula nganti kaliyan ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane ketoprak Anglin Darma karo Bathik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku digdayane kabeh digdaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wes kentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goroh. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten Prabu Pandhu ming klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng, ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora pendeng ning tetep digdaya kliwat ukur mula sampeyan ngatos-atos. Yo, aku tak gugu ngono mau. Nek yen durung buktekake katiasaning wong Ngastina. Malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Ngastina. Aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Ngastina. Kaya ngopo pengalembanane wong tuaku lawan aku. Wah, jan ngeyel tenan. Nggih pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nek wonten bobol boloting ngelakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon ngelingake karo aku. Ning mara coba tak jal-jale dhisik wong Ngastina ngatos-atos kemawon Raden Arimba ya togoku ya jado-ado nglawan aku. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Purnanggana magawiya gelarira wang-wang ngaglah gergancang ora bangling Patih Ngastina Patih Gandamana wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo Patih Ngastina Patih Gandamana Arimba ana dawuh mapa Patih Gandamana wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana yen to ora bakal tedhak ana ing negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine Ratu Gustimu Prabu Tremboko
ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana. Pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko. Kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Astina. Yen kasektene wong Astina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuka, aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen sinundul puyuh pengalembananing Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba. Mula kang sangka kuwi Patih Gandamana ora usah dadi palanging Arimba. Dina saiki kowe semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilangku andamu dadi bathang. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, desumlainat gelag-gelag kuwi manus maning jajalan pancen ora kena dikandhani. Ing atase kowe iki anake Prabu Trembuka toko pambegane bumi karo langit karo wong tuamu. Harimba, yen pancen kowe arep njajal kanthi asaning Patih Gandamana, ora sah tida-tida matna sastra jendramu watekan aji jaya kawijayanmu. Aja tumpangsa kono matek aji jaya kawijayan. Kowe iso nyirnake Patih Ngastina. Malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang Patih Gandamana. Ah, krek tugel janggamu parah ya.
pripun? Wis ngrasake to kepelane Gandamana? Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki nom ning kepelane ampang ora ana kekuatane ming tleplak-tleplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tibane ing sirah. Kaya kelangan kiblat aku ora weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sediloe wis napase wis menggeh-menggeh. Ndekna ora. Ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ora. Sambate ngaruwara. Endi sing keju? Iki perang apa ngopo lho iki? Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Mongko Gandamana niku senopati pengpengan. Mengke nek sampeyan nganti ke taman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana kowe ngeyel kok. Ku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar saknalika. Sing modar kuwi mburimu kuwi. Iki Raden Arimba e. Ha sing ngomong tumijo sapa? Aku ki ya weruh. Lah iya kok njur tok anggap ming wong loro saudon telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal. Raden dijajal. Monggo dipun jajal mboten apa-apa wong njajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal. Togok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pon nika kaya ditugel. Ning didum sing akeh lho. Ora mung ditugel tok tel kancane akeh, dirata. Tel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggiro Jokihan Gunem tanpa lak trajange Gandamana. Anake Prabu Trembaka ngaran Raden Arimba nyokot janggaku nganti meh wae ora eling marang Purwadasina. Kowe sing marai nggunakake Jaya Kawijayan. Yen ngono pancen lahir batin ngono bakal bedah negara Ngastina jajal karo kekuwatane wong Ngastina. Raden Arimba aja mlayu kowe. Kaya aja semingkir saka pabaratan. Ketiban daya kekuatanku ora bali ene negara Maja Duntang Patih Gandamana.
kandamu. Gandamana ngamuk nyemelangi. Sikile ndugangi, lah bobote lah kok kaya sikil gajah ingkang padha meta kandhane. Ngandhaku jengkelit. Weh! Kuwi ngopo e, Lung? Ayo menggo gaya kok ya. Ratu Gustine gugup aku kon santai-santai ya nganggo gaya ta. Mencelat. Pripun kandhane ngeyel kok sampeyan ora gugu kali omongan kula? Niku Patih Gandamana pun ngentake aji blabak pengantol-antol. Apa? Aji blabak pengantol-antol. Nendang iso remuk tenan. Oh, lah dalah piye kok matur Kang Rama mawon, Dewaji, kula ingkang sowan Dewaji. Angkro sesumbar lindho bumi kuncing kumalu dukuntur ketuk lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara ora gondro sepiro wanter dawing Kanjeng Sinuwuning Astina. Aku kudu ngladeni marang Dayok ya kuwi putra ing Pringgondani Anggirarimba. Kepengin jajal marang katiyasaning Patih Gandamana. Muga-muga ora dadi murinaning Prabu Trembuku merga putrane ingkang wis sasar susur tumindake. Upama ta pancen Ratu Pringgondani ora trima tak antenane ngene negara Ngastina uga ning atiku. Sritina ning kasewakan